Selamat sore, selamat berjumpa kembali lagi bersama kita siapa sih? Kita siapa? Ada lagi nih ngurengan. Laman aja. Laman. Suwe ora ketemu pisan ngeten ora gat bayangno iki. Agak awan. Sing kangen mega sing suwe ora dungu lagune, suwe ora dungu suarane, kita bakal mutar lagu sak-isane. Ya ora gat. Pesan moral suwe ora ketemu subscriber ya gat. Asu. Asu ki rasa aku sayang kamu. Keren juga ya. Tak kira mending parane mending cendol dawet seger. Kau nampak kau selatan kau aja kamu tuh di nek lagune sing apa iki barungan kere iya. Dalam duka air mataku persembahkan kepadamu, hal yang terindah dalam hidupku. Bajingan ya konten sekarang vlog jadi nge-vlog ya wis teke konten nge-vlog ya Aja kayak judul lagi yo. lagu edi iki perpisahan Pak nangis Kayak pegang gawe lagu gak bayaran percintaan tok, marah ya aku gak cah cinta. just ngene iki YouTuber ora bayaran kok sing ngomong bayaran mas bayaran matane ndak melek blas.